Ya, masih bersama dengan kami, tentunya dengan channel kami Campuran Digital. Dan saya Eza bersama saya Doyo. Nah, weh, ya arep bahasa teko weh. biasa ya kedolan ora tau metu ya. Ning kontrakan wae. Aku neng kos-kosan terus kok. Aku arep metu isinan. Sin piye? Isin. Wis kene. Oh, cerita kene. Piye? Ora tau metu ki isin. Isinan dadi ora tau ndi pengen duwe pacar isin. Weh, lah sing kok cedhaki biyen ke? Tak dadi. Lah opo? Rusak. Bubrah rokok Dian. Cerita iki rokok ke. Oke, ono kuwi sampur rame. Dadi wong isinan iki susah. Pengen cedak cewek isin, pengen nomor konco isin. Jongono. Isin. Susah nih wong isinan iki kan. Preksane sing teke iki. Aja, utekku iki ora isin, sing isin ki aku dutek. Ono ta? Iya. Ben. Saya tak bales itu. Kuwi cewek ngendi? Ayo ya. Ayo Kok kenal aku ya? Jo lah, aku kok sapa? Sing kuwi lho. Sing ndi? Sing iki fotone kuwi. Ki ngenah ra gelem karo kowe. Iya ta? Wong yo ayu. Kowe ora nembak-nembak opo? Lah aku wis tak tembak. Ning aku ditolak. Ditolak. Iya. Mesakne aku. Isinan ya. Isin ta ki yo Dan. Wis isin. Isin malah aku yo ning kos-kosan ae. Kira ora isin. Ya ora metu mergo isin. Iya. Wong arep mangkat kuliah ya. Dadi nek ketemu isin kae. Malu banget ya. Heeh. Kowe beneran malu ya periksa bareng-bareng. Ben kemaluanmu hilang juga. Heeh. Lah kok edan tok, masa kemaluan ilang? Lah piye? Maksudnya isine hilang kabeh. Ngono lho. Isine apa kemaluane? Kemaluane kan isin kan malu. Heeh. Jadi kan biar kemaluannya hilang. Itu loh. Paham? Sik Flex mikir. Kok sik Ora. tak mikir. Kowe dong ya. Kowe isin mergo ditolak cewek. Heeh. Kowe ora tau metu mergo isin karo ditolak cewek mah. Ya kowe periksa. Dadi ben ora isin, ben ora malu. Jadi kan kalau enggak isin kan udah kemaluannya hilang. Biar enggak malu. Lah nek kemaluane ilang terus sak dhewe piye nek kok? Ben iki korekku ya. Mbok pikir aku tukang maling rek apa piye? Oh, ngono aku sih ya. Udah lah. Mbok pikir koyo wong kere. Podho. Krek. Podho ya. Wes e. Dute ndi kae? Ngedut. Nah, Aku tak nguyuh sik kamar mandimu ndi? jas ning ngono yo kae, mburi.